mendem ya, lek mendem apa ora lek? Kowe ditambani apa kowe? Tambani apa ora tambani? Tambani apa ora? Tambani. Milih sing ndi, sing dhuwur apa sing ngisor? Sing dhuwur ya. Oh ya, sing ngisor. Siki apa ngesuk? Siki ya. Siki ke, nya tambani. Bicara sing dhuwur. Sing ngisor iki. Kok beri wis mari. Wis mari. Oh wis ya. Enggak ditambani mari disit to. Nggih, matur sembalun. Assalamualaikum minangkane pamundutan. Kene benduk. Ayo cuma neng kabeh Mbak Catur. Nggih. Matur sembalun sing pertama kagung sono putri ugi katur kagem para pepundin kang kinabeten satu kalau pundi so kagem pangemban pangempating projo. Assalamualaikum sampun kapiyarsa minangkane pamundutan saking juragan Bok Bakso. Bos Bakso. Pin Bapak Tasman ngersakan wonten eling-eling Banyumasan sakmenika sampun katiyarsa. Monggo. Kangge njangkepi medal ing sonten sakmenika nyuwun sewu saking para tamu medalipun wancinipun sonten saking kula badhe purnaning pagelaran saking seni campur sari Suryanda dari monggo.